Salat nggih. Terus kula tak terangno dari awal redaksi ini Nabi, terus kula terangno hukum fikih. Badhe niku nembe kula terangno ilmu filosofi ini salat. Ngendikane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku teng hadis sahih mutawatir niku, as-sholatu khairun maudhu'un fa aktsir aw aqilla. Kula balen malih. As-sholatu khairun napa maudhu'un fa aktsir aw aqilla. Jadi sholat itu kebaikan yang sudah bawaannya dulu. Jadi sudah bawaannya sholat itu kebaikan. Maudhu itu sesuatu sing asli. Pokoknya sholat itu mesti apike. Sebab niku ngendikane Nabi, cek kowe ngekeh-ngekehno jumlahe sholat, cek jumlahe napa sithik. Dalam konteks artinya sholat fardu karuan nggih, kaifiyahe karuan, aturane karuan. Terus sholat ini wonten disebut an-naflul mutlak atau sunat mutlakoh. An-naflul mutlak atau sunat mutlakoh itu pantangannya hanya tiga, enggak boleh ba'da subuh hatta tatlu asyamsu nggih, sampai srengenge napa 12 5 menit nggih. Wis pokoke meh dhuhur niku mboten angsal. Iku jenenge wektu napa? Zawal. Terus nomor tiga ba'da asar nganti napa? Surupe napa? Srengenge. Larangan tiga sholat ini bisa dibatalkan kalau ada sebab yang mukorin. Misalnya bar ngasar kok ana wong mati. Berarti kita angsal sholat napa? Jenazah. Utawa kowe bar subuh mlebu masjid terus duwe wudu. Niku ana ulama sing darani tetep sholat tahiyat napa? Masjid. Mergo sebabnya nggih dukhulul masjid. Jadi hanya ada pantangan niku wau. Niki rungokno tenan nggih. Nah, terus yang menjadi kontroversi mulai zaman ulama ngantos sak mangke itu kaifiyah kados traweh. Wis ora usah tersinggung, niki ilmu. Teng riwayat-riwayat Bukhari Muslim, Nabi nu nak witir itu sembilan di Nabi terus salam. Nah, sebagian riwayat Nabi memotong sholat itu sholatul laili masna masna, berarti dua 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 delapan, terus satu witir. Ini rungono tenan. Sehingga ketika ada sholat traweh yang empat rokaat tanpa tasyahud, sebetulnya secara fikih pasti kita sepakat sah. Karena kalau empat rokaat tanpa tasyahud pertama, kenapa kita katakan sah? Karena Nabi malah pinten, oh, songo luwih seru. Awal itu wajib. Sampean yakin tasyahud awal wajib nopo sunat? Sunat. Artinya khasnya hukum sudah masalah karena yang ditinggal artinya tasyahud awal yang kita yakin itu hanya sunat. Tapi dasar ora cocok itu tidak ada masalah kan. Dalile apa ya? Dalile ora cocok. Nah, sing darani masalah padahal darani tasyahud awal iku sunat. Kowe salat duhur tasyahud awal sunat atau wajib? Sunat. Nak sunat tuh khas ya, ditinggal batal lho ora? Mboten. Tapi nak sing ora cocok ya batal. Ya hukum ngono, cocok ora cocok. Mboten, iki kula terangno. Nah, terawih itu yang kontroversi ini teng kitab Majmu' karangan Imam Nawawi. Ya akal-akalane tiang-tiang niku. Kula nganti sakniki kan mboten nate ngimami, tapi nggih tak kandhani imam. Pokoke niat ngakali Pangeran, tapi Pangeran bakali ya ora kena. Ngeten, ini dawuh Imam Syafi'i. Terawih itu kalau terakhir kan pinten? Telung rakaat nggih. Oke, yang terakhir witir tiga rakaat itu dua rakaat sampai niatnya witir nopo nopo? Witir. Setelah dua rakaat sampean salam ndak? Salam. Itu menjadi sholat teraneh di dunia. Karena kowe muni witir tapi jumlahnya dua. Nah, itu sholat teraneh nopo di dunia. Terus sampean muni ngene, mboten Gus, maksud kula niku telu tapi loro sik. Lalu nanti ada karena jika tapi rokaatnya sehingga jangan kira engkau dua, tapi ini nanti tiga. Nah, itu makanya setiap bilalnya atau matinya kan shollu sunnatan ini minal witri. Jadi diumumkan sholatlah dua rokaat, tapi yang satu paket dengan cicilan witir lah, itu lucu. Karena Anda sekali bilang itu witir, berarti Anda bohong kan, nyatanya dua rokaat. Tapi kritiknya Imam Syafi'i ini kan lucu. Imam Syafi'i yang imam kita tuh mengkritik itu sholat aneh kalau begitu. Sholat tuh kalau sudah salam itu dianggap sholat mustaqillah, sholat yang mandiri. Nggak bisa sholat kok bertakluk dengan sholat setelahnya. Sholat itu kalau sudah dimulai takbir, diakhiri salam, ya selesai dan menjadi sholat. Sebab itu seharusnya witir agak resiko ya 2 rokaat langsung tasahud awal, engkau terus tambah sak rokaat, kados mirip Maghrib lah, mirip apa? Maghrib. Tapi itu kan masalahnya tidak populer juga. Nah, itu. Akhirnya diakali wa صلوا سنة من الوتر nggih. Teng mriki ono من الوتر kan? Itu kalau diterjemahkan, sholatlah kalian paket witir. Bingung. Itu cara Pangeran ra Pangeran yo bingung tenan ngadepi. Nah, makanya itu dulu kadang yo muga-muga sepuro Pangeran wis ora usah ngono. Jadi nak sholat kayak nak cara Sayyidina Utsman itu memang beliau bilang 2 rakaat itu berdiri sendiri karena sholat itu setiap 2 rakaat selesai, setelah salam itu selesai. Nanti yang witir ya satu itu. Makanya dua itu ra usah ono witir-witiran cara Sayyidina Utsman. Mergo Nabi dawuh وأوتر بواحدة. Kemudian sholat-sholat Anda yang dua-dua itu ditutup witir. Berarti ya yang sholat kedua ya أصلي سنة ini biasa saja, nafal mutlak, nggak usah nyinggung-nyinggung nopo witir, paham nggih? Loh, ini penting sekali karena nyatanya ada witir kan. Jadi ini perlu sampean ketahui, sholat itu memang banyak masalah di secara fikihnya karena tadi kalau sampean niat witir, setiap sudah salam itu kan berarti selesai dan berdiri sendiri. Lah, kok suwe-suwe nak rokaat sing terakhir batal lah, berarti sing ngarepe melok batal. Mergo sak paket koyo capres mbek napa? Cawapres. Ya ora iso salat kok ono. Nah, itu paham ya. Terus niku kefiah-kefiah salat. Di sampean memang ini niku rontok bener ya rontok ngawur. Dadi ngawurnya itu tadi, wong sholat itu mustaqillah setelah ditutup salam selesai, kok bergantung. Hanya nasib dua ini kan bergantung setelahnya kan. Mana ada sholat kok sudah ditutup berkaitan? Mulane kula niku nak witir ya ora tau tak niati witir. Wong kula ora cocok mbek pengumuman niku, ora pati cocok. Dadi kula, tapi kan kula makmum. Ora malek dihisab kan cara salah ya. Yes. أصلي سنة anut imam teng ati kula pun sesuai. Nah, ame salah ya malah salah, nak bener ya malah napa? Bener, tepak-tepakan ngoten mawon. Salah mbek napa? Adat. Ya piye. Boleh. Nah, itu intinya Imam Syafi'i harusnya punya rasa malu orang yang mengatur sholat sedemikian rupa. Sebenarnya sholat itu niatem salah, niat duha ya untuk tahiyat masjid, niat tahiyat masjid nak waktu duha ya untuk duha. Karena wis barang apik, wis piye-piye tetep apik. Ngono, dadi ora usah ribet-ribet niat ngono, bapak wong barang apik. Paham gitu. Tapi kan sederhana kan sebenarnya, kita tidak perlu bulat. Tidak perlu apa? Bulat. Nah, paham gitu. Semua ulama yang bilang tidak disunatkan itu enggak ada yang memfatwakan hak batal kalau berjamaah. Jadi tidak ada yang bilang dikatakan batal kalau jamaah. Cuma tidak disunatkan jamaah. Tapi Rasulullah itu pernah main di salah satu sahabat di waktu di kenangan nanti tinggi sholat sinten Rasulullah. Ternyata Rasulullah ketika sholat, anak-anak dan istrinya yang sakit tadi ikut jamaah dan Nabi membiarkan. Gorinya nggak disunatkan apa? Jamaah. Itu makanya Imam Nawawi bilang sholat-sholat yang nggak disegerakan tahajud bersama. Nah, ini kalau raca cangkem ora usah. Wong sing ngeloni bojone lagi ibadah, bocah ibadah sing ora enak. Mergo jare Nabi wis jelas وفي بضع أحدكم صدقة. Tadi kowe iku malah lucu. Wis ibadah kok bocah apa? Ibadah. Jadi sing ngeloni, lho, ngeloni ra kudu ngeloni bojo, lho, ngeloni anak iku ya napa? Ibadah. Takono Ruhin. Nak ngeloni bojo gak di masa depan, ngeloni apa? Anak. Ngeloni anak gini apa? Ibadah. Dicocok nek ono tahajud bersama oleh, tapi baiknya bergantung sejauh mana ini tidak dimasalkan. Sekali dimasalkan dan hanya orang kan sepakat kan nak ngumpuli bojo ibadah. Kabeh ulama sepakat kan? Dan itu penggemarnya banyak. Itu. Resiko agama dikomentari kan tinggi. Makanya tidak usah dimasalkan. Sing kelon ya keben, sing turu gini apa? Keben, karena turu ki ibadah kan. Amak wali. Saking seneng ibadah nganti janggal. Ono gak wali sing makome kaya aku? Didudono wali sing saurip-uripe mau turu kecuali salat fardu. Yaiku wali sing setingkat kuwe. Mboten tidak Gusti, tapi ini kok turah turu ya takokno sesuk kena apa kok turah. Jebule tak takoki kenapa jenengan turah turu, ya wong turu ora iso maksiat. Sing ngakoni dene, jebule alim kuwe lah ya dadi turu iku iso dadi wali. Mergo wong turu ora ngarah zina, ora ngarah maling, ora ngarah ngrasani wong. Rusuwi. Mergo turu apa? Turu. Tapi aja tiru. Lah, iki cerita ilmu, cerita ilmu ora kudu mbok setujoni, niki ilmu. Difaham ya, dados kalau sholat-sholat yang kesunatannya itu tidak jamaah, sebaiknya jangan dipaksakan jamaah. Karena kadang fadilahnya disirron. Kalau balik ini malih, seperti sodakoh. Kalau zakat wajib itu sebaiknya diumumkan supaya orang tahu bahwa dia sudah melakukan kewajiban. Tapi kalau zakat tidak wajib sebaiknya sirron, sebaiknya rahasia. Begitu juga sholat. Makanya kesunatannya sholat fardu nopo jamaah. Tapi selalu potensi riak, sum'ah, pamer itu ada, sehingga ada sholat-sholat yang dari awal didesain supaya ada kelihatan orang. Yaitu sholat nggak usah berjamaah. Plus baik di rumah. Semua ulama ijma sholat sunat itu baik di rumah apa di masjid? Di rumah. Di rumah di dalam kamar sama di kamar tamu, ruang tamu, baik di dalam kamar. Bahkan Nabi nyebut sirron begini, misalnya kayak tahajud, disunatno bengi-bengi ben ra wong roh. Disunatno ning jero kamar ben wong ra roh. Jebule jamaah kan jadi aneh kan. Tapi kan nentang ya goblok ngomong pun. Lha aku wong alim dadi bingung. Bingungnya iku mergo akeh ilmune, ora kok koyo bingung. Tapi sing jelas ibadah. Kita sepakat kan. Dan itu peminatnya banyak. Itu sekali ada pengganggu pasti dikomentari tidak baik. Padahal pengganggu yang ngajak tahajud. Itu akhirnya kan tahajud jadi korban dikomentari gara-gara pengganggu. Nah, itu yang saya tidak senang. Dieling-eling. Yang keempat, ini makom saya, tapi jangan sampai tiru. Ada torikoh namanya Mulamatiyah yang pernah disebut di mana ya Mulamatiyah. Orang sing maca Malamatiyah. Ada ulama, jangan tiru. Nah, kulo sering niru. Buat nanti sholat qobliyah dia. Termasuk yang menentang itu Abul Hasan Asyadzili dulu ketika beliau belum wali papan atas. Ulama Mulamatiyah itu kalau katoan itu dengkulnya ketok. Jadi rodok katoan cekak. Pas Abul Hasan Asyadzili liwat tuh dia ingkar, dia ulama kok katoan cekak atau sholat sunat. Hasan Syadzili yang jadi toreko semua saya wali senang sempurna. Nah, katoan cekak itu kok orang tadi. Terus digojol sana. Umatnya Muhammad banyak. Itu sing supaya mereka untuk rahmat mergo ini. Karena ini mantep para Pangeran, gak mungkin wong bid'ah, wong salah tak awori aku kena azab. Mesti Pangeran ngergani aku. Diproses, didakwai napa? Ilallah. Dia ini berat. Kok tahu blas alasane? Dijak sholat fardu ya abot. Nak nganti disangka qobliyah dia penting malah abot. Mulane aku rasa sholat qobliyah apa? Ba'diyah. Lah, iku sing makome iku. Kula baleni malih. Dijak sholat fardu wae abot. Nak nganti aku qobliyah duhur 4 rakaat, ba'diyah duhur 4 rakaat. Utawa 2 rakaat, 2 rakaat, tapi ora kurang. Lha iku dadi wali Mulamatiyah sing digo tawasul teng Manakib Syekh Abdul Qadir apa? Jilani ya Mulamatiyah. Iku wali-wali anti salat qobliyah, anti salat. Iya. Lane kula niku nganti sakniki nggih jarang teng kampung kula niku terkenal Gus Baha iku wong alim ora tau salat sunat. Ya anggere wong narukan salat sunat kabeh aku malah ora, tapi nek ora kabeh aku tak salat. Pokoke sementing ku ya sementing beda. Sementing beda. Ya alasannya mas senior. Begitu juga Abu Yazid Al Bustami, beliau juga pernah dipermalukan wali-wali agak preman. Tapi itu cerita wali, sama harus percaya karena ini cerita ilmu hal. Abu Yazid itu seorang wali besar, makanya kan masyur banyak santri namanya Bustami, itu dulu tafal sama Abu Yazid Sinten Al Bustami. Itu dia wali, ya wali Menara Gading, dia yang ngajar di pondok awalnya begitu, ngaruh referensi ini. Tapi kalau nanti diceritani. Nah, sing tadi saya tahu kitabnya. Jadi fair secara akademik, sing wau kula roh kitab. Nah, niki jari cerita. Tapi kalau dia itu mimpi, "Ya Allah, saya ini nanti di surga bersama siapa?" Saking yakinnya dia soleh, jadi mantep papan atas, gak pantas ono sing baturi dekne napa ning swarga. Mbek Pangeran dijawab, "Wis ngono mbek Ruhin," gitu. Ternyata si Ruhin ini yang ditunjuk di mimpinya itu orang yang kumpul wong mabuk-mabuk di warung mabuk, warung-warung mabuk, warung fly, warung. Terus dia kesin terus. Mosok wali kancaku kok tan. Terus dicetuk mbek wali tadi. "Ya Aba Yazid, ya betul. Kamu di surga itu saya aja." Wah, iya wali tenan maksudnya. Terus ditanya, "Kenapa kamu berteman orang-orang mabuk itu?" Dinyak Bu, cangkemmu sing darani aku kanca iku ape tak tobatno sing nyalahno wong. Waduh, Bu Yazid sing separo tugas. Mergo sing separo ditantang ngono, ndekne wali tenan. Akhirnya Abu Yazid tetap wali nih. Akhirnya, "Hei umatku, هذا أبو يزيد." Iku Abu Yazid wali wah. Delok wajah itu. Delok wajah langsung tobat. Ah, makanya ini dua beliau itu akhirnya berteman apa di surga. Ya, kayak milih wali sing kayak Abu Yazid atau sing. Nah, menurut saya artinya para habaib Maulad Dawilah. Maulad Dawilah itu termasuk habib yang kastanya sepuh. Itu Sayyid Umar Hafid itu sering main di sana, di kampung Maulad Dawilah. Niku nggih modelnya nggih mboten nate salat sunat. Yang maghrib, badhe maghrib jagongan sekedap kinten-kinten di 10 menit terus salat Isya. Kinten-kinten cara mriki nggih 6 seprapat. Ya, Sayyid Umar nggih mau gedek-gedek tok, tapi hal bedui. Saking khawatirnya Islam dianggap berat. Mergo Imam Syafi'i ning madhab kaul jadid, malah mboten kaul qadim, kaul apa? Jadid. Nak darani wektu maghrib kira-kira wong salat limang rakaat. Nggih, terus pokoke napa? Sah. Cara madhab Imam Syafi'i. Lah, cuma madhab ini nggak populer di ashabnya, ditentang nggih oleh ashabnya. Mulane kula angger jamak takdim, angger kira-kira wis 6.30 kita jamak nak pas lunga. Ya sering jamak kalau tiang-tiang, tapi ini dereng Isya. Ya pokoknya cara aku wis ngisa, cara aku ora kudu mbok. Pokoknya cara aku wis isa. Ya sebab kaul jadid malah. Makanya dulu ada seorang ulama berdebat. Kal ngeten. Niki sama-sama ulama, bapak mbek anak. Padha ngalime ya padha sepuh, padha sepuh. Ulama itu seprapat. Gawe biasanya ono kembarane, jadi ono tandingannya. Jadi lucu ulama kok jadi. Ulama ya kadang ya lucu. Sampai nak sholat subuh jam piro? 4.30 kan, anggap aja 4.30. Berarti subuh nganti meletak srengenge ada waktu sak jam setengah. Ono waktu pinten? Sak jam setengah. Lah, saiki maghrib iku wis surup. Nggih, maghrib napa surup? Kudune maghrib ku di padanan subuh ono waktu sak jam setengah. Nah, apa dia setuju? Entah eme gua abang tenan ya naik sak jam setengah, malah dia nak santrine azan jam itu ngamuk, cung, paling cepet 7.30. Perkara ini cara berpikir maghrib mesti ya ono sak jam setengah jatahe maghrib. Jadi akhirnya santri ini nak azan di 6.30, 7.30. Nak jam itu diamuk tenan. Nak Maulad Dawilah wali 6.15 wis isa. Perkarane. Lah, iku ulama. الصلاة خير موضوع, asal salat itu mesti nopo apik. Ya asma. Apakah boleh witir hanya satu rakaat? Ini witir namung sak rakaat. Ya ora ono ndase, ora ono gurine, sak rakaat faqat. Iku witir sejati, paham? Witir napa sejati. Wah, mergo tak akali, Gus, kenapa nak witir sitok? Lah, manu sak urip-uripe sahabat terkenal. Niku mboten nate witir luwih kok sitok, iki sak rakaat tok. فيها القرآن, dadi sak rakaat tapi khatam Quran. Nganggo telung rakaat. Dari Imam Syafi'i iku gak mungkin sing witir tetep sing guri sitok. Mergo sing loro tetep salatun musa salatu jami'ah ya. Lah, haula wis pokoke aku saiki salat wis sudah disalami ya punya status kan. Salat saya gantung. Salat setelahnya. Lalu gunanya salam. Wis disalami, umpama kowe ngentut ya salate sah, umpama iso. Jadi mulane jadi kontroversi. Tapi ya apik bantah-bantahan salat, ya apik bantah-bantahan barang apik. Jadi bangke bantah-bantahan iki ayu ndi malah perkara kan, malah malah mari fitnah. Ulama iki mboten wadar. Terutama pas napa إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين. Salatku, ngibadahku, matiku, uripku namung kersane Allah. Utawa namung kangge Allah. Karena ini menjadi filosofi sing dadekno salat mari ahli jannah. Jadi kita nak salat mesti ahli jannah. Wong قد أفلح, teman-teman bejo wis mesti bejane. Sampeyan ora usah wedi suul khotimah. Niku waswase setan. Mboten enten suul khotimah. Setan niku pancen aku mbok weden-wedeni suul khotimah yo gawe wae aku tiap dadi pangeran. Yo ora pangeran kok. Ono kiai pemuja setan kula ora seneng, setan godane ngene, kiai ora mesti selamat, wong top-top ora mesti selamat. Itu namanya memuji setan karena dia nganggap setan itu salat. Berarti kowe gagal. Karo dene nek kowe kepengin menungso sesat kabeh ya sesatno wae, ora usah meden-medeni, jare kowe kondang kok trimo mok ngono-ngono tok ae. Bedanya ya roh tingkat dia enggak sholat semua kan zina setan. Lah, kita ndak ora dan setan wis salat puluhan tahun digodho ilang, ganyane goblok kowe. Nak wong iku salat puluhan tahun berarti puluhan tahun dalam kegagalan setan. Kan mbek setan niku saiki tambah wani. Ya mletene ngono kon mlebu neraka ya kok gelem. Misale dekne hebat kan, mboten purun, Gusti, tak ning swarga mawon. Ternyata dekne mlebu swarga gak iso kan? Lah ya mletene, lah ya wong lemah ngono kok mbok entut. Artinya setan kan lemah sekali kan? Lah iku sedekah azim. Tapi kita sering muji. Nggih, sering napa? Sering muji. Darani setan eh ngono wis akeh napa? Akeh mboten. Tapi setan ora sekedar kowe kepengen ra tahajud, kepengen kowe kafir. Ngomong kira tahajud tenan iku ya setan isih rugi kok. Tapi kowe jek Islam, ulama nak tangi turu gak tahajud, ndekne nangis. Itu bagus ya, perdebatan dua orang soleh. Banyak lah. Rasulullah dengan Jibril ya sering kadang-kadang debat, tapi perdebatan orang-orang soleh itu memang luar biasa. Coba debat di Indonesia baik negara sebelah sih kita, wah, negara kami imam masjid itu digaji gini-gini. Niate pokrol juga jadi ke Indonesia. Mandek man ke sholat terus lah, no gaji nih. Jadi akhirnya kan ya malu tuh, ternyata sholatnya terus itu karena apa? Gaji. Gaji. Orang Indonesia tetap sholat tanpa gaji, tapi gerbangnya jalan terus. Loh iya, saya sebagai kiai itu sering bingung kalau ditanya gitu. Saya sering kenal bupati, gubernur. Kalau sering tanya, Gus, saya itu ingin mengkhidmati agama di Jawa Tengah atau Jawa Timur, ingin beri ngasih insentif sama guru Madin. Saya sebagai kiai kan juga bingung, muni setuju didik uang material, muni rasa setuju, mosok ustaz tapi untuk rezeki kok ditentang. Nah, gue jenis setuju apa menolak? Yang Mustafa sing khusyuk yang setuju. Terus bosan dia sampai melarat. Ayo, setuju ora? Nah, aku mau ngalim anut takdir. Sekarang kena dipikir, dia sekarang kena dipikir. Ya karena tadi sudah وهم يخصمون apa? وهم يخصمون. Ya sudah seperti itu. Mohon kalau terus nah. وامتازوا اليوم أيها المجرمون. ويقول lan dawuh sapa Allah Taala. امتازوا اليوم. Nggih, niki oleh nafsir Imam Suyuti وامتازوا اليوم أيها المجرمون, terus wawune niku dilebokno lafat يقول e ويقول. Tegese lan dawuh sapa Allah Taala dawuh امتازوا اليوم. امتازوا misau sira kabeh اليوم ing dalem iki dina أيها المجرمون he wong-wong sing dosa. Dan iki nunjukno nak zaman ning donya iku kancanan wong kafir sing ora harbi ki angsal. Mergo orang bener-bener terpisah dari wong kafir teng akhirat. Makanya ulama-ulama ya tidak mengharamkan misalnya ada mahasiswa Indonesia kuliah di Jerman atau gak apa-apa, yang penting jaga imannya. Karena wajib terpisah mbek wong kafir iku nak wis teng akhirat. امتازوا اليوم أيها المجرمون e انفردوا عن المؤمنين عند اختلاطهم بهم. Saat di akhirat benar-benar orang mukmin harus terpisah dari orang kafir karena alamatnya berbeda. Tapi kalau di dunia kan ada حاجة المعاملة, ada hajat muamalah. Ya, tadi asal tidak harbi, ada asal kafir yang tidak musuhi kita. Karena ada hajat muamalah. Ya, ada hajat apa? Muamalah. Mau tidak mau. Misalnya kamu ya haji ya pakai pesawat bikinan Amerika. Orang Amerika bisa punya uang ya nak pesawatnya kepayon dinggo haji. Kalau enggak ya ada yang rental ya bangkrut. Ya, tapi kowe nak misalnya ra nganggo pesawat terus sampai mlaku. Ya asal di dunia itu pasti ada saling apa, interaksi sosial. Paham ya? Nah, nanti benar-benar terpisah وامتازوا اليوم أيها المجرمون itu nanti, napa? Nanti. Guys, gak bisa dihindari. وامتازوا lan misau sira kabeh اليوم ing dalem iki dina أيها المجرمون eling-eling wong sing dosa. Saya punya sekian cerita ya supaya sama tidak jadi ekstremis. Allah mentakdir dunia itu sudah seperti ini. Sudah, kamu tidak boleh protes. Kayak apa Nabi Musa itu صفي الله. Sing rumat Nabi Musa cilik sapa? Fir'aun. Ketika Rasulullah lahir itu panitiane ra kowe, Abu Lahab. Wong roh kabeh. Pas Nabi lahir kowe mbek Abu Lahab berjasa ndi? Berjasa Abu Lahab. Abu Lahab saking senenge ponakane lahir lanang ganteng. Cah daleme dekne mestine iku penting bagi dia, dihibahkan ke Sayyidah Ami. Nah, ini jenis Suwaibah napa? Al Aslamiyah. Cara Jawa wis ora usah ngewangi aku nduk, ngewangi dulurku wae mergo duwe bayi. Kayak apa? Dia yang tasakuran, yang ribet karena. Iya, kekasih Pangeran di rumah Abu Lahab, Musa di rumah. Nah, ini dunia serai dia. Ya sudah seperti itu. Kamu mau apa? Lah, Pangeran yo ora risi, tenang ae. Misalnya ben Abu Lahab protes, "Kula nate ngrumat kekasih jenengan," "Iya, dunyaku semua." Selesai kan? Dunyaku dipangan kekasihku, selesai kan? Misalnya Fir'aun protes, "Riyen sing ngrumat Musa kula lho, Gusti." Nganggo dunyane sapa? Ya dunyane jenengan ya wis, masalah ya opo? Pangeran santai ora ya. Tapi nak kowe ada bayang wong soleh kudu steril atau wong kafir lah, terus kowe gak tau maca sejarah. Nabi Musa itu rumah. Lahirnya Kanjeng Nabi ini sing nih. Abu Lahab. Yes, ngono tuh, biasa wae, soalnya urip wis biasa wae. Maksudnya biasa wae, penting soleh, di hati soleh, rezeki ya minallah, pokoke taluk kowe Pangeran, ora usah sok suci, ora usah sok bener dhewe, biasa wae. Dunya wis kabeh kersane napa? Pangeran. Ya sudah seperti ini. Yang soleh koyok Salabah malah akhirnya suul khotimah. Padahal dulu disebut hamamatul masjid, tukang itikaf. Gak tahu mulai ke masjid, tapi akhirnya suul khotimah. Wahsi sing mateni kekasih Nabi, rupane mateni Hamzah, ditakdir husnul khotimah. Makanya donga ya muqallibal qulub tsabbit qalbi ala ini kita tidak pernah tahu. Nah, kenapa kalau saya ngaji PD, mereka aku muji Pangeran, saya tidak pernah mikir awak, gak penting apa, penting muji Pangeran. Ngaji itu artinya kan muji Pangeran, muji ilmu nih Pangeran, ya sudah selesai. Itu anakku itu mau itu mikir awakmu dhewe. Mulane donga mek ngaji ku derajate dhuwur ngaji. Mergo ngaji muji Pangeran, nak mau mikir awake dhewe. Makanya masyhur itu ada dua kelompok di masjid, yang satu diskusi halal haram, yang satu berdoa. Nah, terus Nabi keluar dari rumah berdiri sempat ragu, saya kemana? Akhirnya Nabi ngendikan mereka itu berdoa, kalau Allah mengabulkan ya disembadani. Tapi mereka belajar halal haram. Itu perintahnya Allah, saya sebagai Nabi. Terus akhirnya Nabi gabung kelompok yang belajar halal. Karena belajar halal haram artinya ingin menghadapkan hukumnya Allah Ta'ala. Tapi nak wong dongo kepingine iku kabul kajate. Ini mikir awake. Makanya saya termasuk ulama yang jarang berdoa. Tapi ya berdoa, tapi kadang-kadang. Nah, gue kan gak kontribusi ning agama ora pati ya, tapi dongo. Oh, dasar murahan. Ya tapi piye, mulang ya ora payu. Jadi kadang-kadang kalau dibantah, lah jenengan mulangi payu, Gus. Lah, kula ora payu, donga donga ngono. Ya tapi aku ngerti Pangeran ora bakal nyembadani barno ora, Gus. Pangeran ya wis paling ya tiga isi di ngono cukup umum. Kulo termasuk orang yang nggak setuju ya kalau orang solawatan terus berlebihan tapi khidmah ini Nabi kurang. Maksudnya gini loh, solawatan berlebihan ya. Redaksi solawat tentang Nabi itu kecil. Bukan solawat jumlahnya enggak. Redaksi tentang Nabi itu kecil, sementara tentang keinginannya bah, itu saya tidak suka. Saya suka solawatan itu ya yang nyifati Nabi banyak, kemudian keinginannya kecil. Itu bagus. Kayak Ihya itu, kayak Ihya Abul Hasan Asy-Syadzili itu kalau dongo itu jaluknya mau sithik, paling baris paling terakhir. Misalnya gini, Nahmaduka ya man huwa alladzi la ilaha illa anta ar-rahmanur rahim, itu langsung in sampai nyifati Allah itu 99. War ngono nganti berkuras-kuras. Lagi terakhir mau jaluk donga sithik. Nah, kowe kan enggak. Muni muji Allah mau basa-basi tok. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala Muhammadin. Monggo syarat tok. Bar iku Allahumma inna nas'aluka nganti telung lari. Telung halaman. Tapi pas muji Pangeran, alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala Muhammadin. Bar iku terus donga jaluk mapan, tolak buala. Oh, banyak. Mana jare Pangeran? Muji kekasihku suwi dongane kecangkeman. Nah, saya juga suka jenis itu. Harusnya solawatnya itu yang panjang. Maksudnya nyifati Nabi yang banyak. Panjang. Baru mintanya sedikit. Itu bagus ini. Lebih akhlak. Makanya saya di antara selawat yang senang itu selawatnya Habib Ali Al Habsyi yang ngarang Simtud. Kalau beliau baca selawat itu solatan yattasilu biha ruhul musalli alaihi bi fayanbasitu fi qalbi sirru nuri ta'alluqi bi wa hubbi wa yuktabu biha bi inayatillahi ta'ala fi hisbi. Jadi dia baca selawat itu, ya Allah, berikan selawat kepada kekasihmu Muhammad. Dengan selawat ini rohnya saya, musolli itu rohnya saya yang membaca selawat bisa sambung dengan rohnya. Rasulullah. Dan setelah sambung, saya terhitung sebagai orang yang mencintai Rasulullah. Dan saya berharap dari cinta itu saya tertulis sebagai umatnya. Nah, gue kan enggak. Mau sholawat itu mau, aduh, saya termasuk orang yang enggak saya loh ya. Tetapi ya tetap baik dibanding nganggo.